alhamdulillah ya alhamdulillah matur sembah nuwun ya leren sik sawetara ya bengi iki dhewe sowan endi nang kene lho kok nang kene iki wancine awake dhewe tetembangan ya Mas ya gogojekan karo kanca-kanca Ansor Laras alhamdulillah wontene bengi iki wayangan malam keempat ya isih do ketok seger-seger teges-teges ya arep padha ngisor mripate kaya kantong es lilin ya ning tetep do semangat do sehat Bagas waras ya pancen bener Pak Ipung ya wae isih ketok sehat ayo nggih heeh mangga ya Mbak Elisa wis anu rawuh ya cek Mbak Elisa wingi ning Kementerian Perdagangan lho rak wingi lah saiki rak ya wis tekan kene oh kaya awake dhewe wingi ya wis tur Batavia Kebumen ya saka Jakarta njujuk Kebumen ya rong dina nang kono ya rong bengi wayangan ya lah iki wayangan malam keempat iki bengi iki awake dhewe sowan ana ngendi ana ing Laladan Sambeng RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul ora ngono ana ngendi iki ya kuwi tasyakuran khitan penjane Mas Syarif Hidayatullah Fakih ngono awake dhewe nderek mangayu bagya awit wis kelakon ya kuwi panjanggane bapak sapa njane Pak Rus ngono wis sak keluarga ya ngitanake ingkang putra njanipun Mas Syarif Hidayatullah Fakih ya wis kelakon apa nglakoni sunahe Kanjeng Rasul ya kuwi Mas Syarif Hidayatullah Fakih Srana Khitan utawa Supit ya cara Jawane Rejang Hirnawa Supit bener ngono ya Rejang ki ngethok Hirnawa ki dalan banyu dadi ngethok dalan banyu bengi iki sowan ana ngersane keluarga besar Bang Surya AC mau liwat ngarep bengkele kono ya ana apa jenenge lor dalan anyar kono oh ya bengi iki awake dhewe sowan mrene nderek mangayu bagya sartane nderek ndedonga muga-muga panjenengane Mas Syarif Hidayatullah Fakih sing wis kelakon khitan kelakon supit ya kelakon panjangkane wis dadi mobalek ya wis akil balik muga-muga sak mungkire iki iso dadi lare sing bisa mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuh ya iso nyenengke iso mbahagiake tiyang sepuhe ya iso berbakti kepada kedua orang tua ya muga-muga ya sak pungkure nglakoni tasyakuran kitan nggone ibadah saya sregep amin ora ana sing bolong-bolong salate iya ora ana sing padha ora lirwa marang kewajibane minangka umat muslim pancen bener Mas ya pancen dan saya ucapkan kepada Mas Syarif Hidayatullah Fakih sesudah melaksanakan sunah Rasul nggih menika pun khitanan utawi supit ya iki ngilangi sesakit ngilangi suker sakit ya iki ya menyehatkan ya dan selain itu saya mengucapkan selamat menikmati bentuk yang baru ya nah kok ngono lah ya ora ya anyar to ya iya wis ora kaya dhisik ya ayo kan dhisik ya supit Mas supit aku ya wis supit oh ngono ya nek wiyaga-wiyaga wis supit kabeh kejaba sing nyaron tenane tenan kae lak isih ana anu to kae ora isih ngomple ngono kan kae nek ngisor disunat kan dhuwur ya melu kelong lambene lambemu ayo ora ya minggu kujekan
Wis ora ana sing diaturke meneh saiki awake dhewe kari mung suka-suka manasuka. Uga ngaturke sugeng rawuh karo para tamu undangan ya. Sapa wae. Sik tak wacane iki mung iki sing rawuh jare Bapak Kanewu ngelipar. Kok ngelipar? Gedang Sari. Bapak Kapolsek Gedang Sari ugi rawuh ya. Bapak Koramil Gedang Sari ugi rawuh ya. Bapak Lurah Ngalang ugi rawuh ya dan beserta tokoh masyarakat nggih. Sedaya kemawon warga ing Laladan Sambeng Ngalang Gedang Sari mriki matur sembah nuwun sanget ya. Ngaturke panuwun uga kanggo keluarga besar Bang Surya Asih. Pancen bener ya. Mengiki uga salam-salam, salar-salar, sapa-sapa kanggo para warga masyarakat ya, kanggo para pamriksa miarsa ning YouTube streaming ya. Sugeng midhangetaken sugeng amirsani ya. Gelaring Kloso, gelaring Ringgit Purwa. Ayo gelar Ringgit Purwa ra ya kudu gelar Kloso. Ya wis aja tekon ya. Prei entek wis entek wingi 3 dina ning Jakarta karo Kebumen ya iya. Gawa. Oh ya, gawa streaming ya. Ki bengi iki bintang tamune awake dikancani karo njane Mbak Elisa Perancis kowe. Adoti menadah ya. Sekolaladan Serpeng. Iya. Mangga. Tak sepotane ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal janjine kekarang. Ora ame abang kos kakiwan. Raliane aja kece, aja kece. Mamang kece, mamang kece, mamang kece burine. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Elisa. Yes, sugeng dalu selamat malam Wiljan dalu. Iya. Comment tout appel? Vous savez quel âge? Ini bahasa apa ya? Jare aku saka Prancis. Ya wis ora sida wis. Kene ra iso mausuli, aku tak. Coba. Bonjour, comment tout appel? Vous savez quel âge? Ya Allahumma amin. La mousse, la mousso? Yes, ya apa wis Pakuito. Pakuito ya apa? Sabun wis sabun. Sabun tunggale Lifebuoy ana Pakuito, ambune wangi. Iya. Alah, nggih ngaturaken wilujeng dalu. Yes, tromblodru. Sedaya mawon ingkang rawuh wonten. Wah iki aku lagi iki weruh gedang sing gedhe banget ya. Endi ana gedang gede banget? Gedangmu kalah gede. Gedange yoga ra ana sing ngungkuli gedang sing gede banget iki. Bojo mirang-mirangke to, Mbak. Kok mirang-mirangke to? Lah kok gedang luwih ngungkuli gedene gedangku? Loh, tenanan iki. Lah gedang apa sing gedhe banget? Gedang apa? Gedang Sari. Ya Bu ya. Gedang gede banget. Ra ono sing ngungkuli gedang kene kok. Gedang Sari iki Kapanewon. Kapanewon lah nggih. Kecamatan ya. Nggih. Niki to jenengan wis 01 kalih kula. 01 gimana? Dilalah. Tadi itu aku di WA. Yeah. Kalau spotnya mawar kuning nanti Wiyoga atau Sinden dapat 500.000. Tapi kalau spotnya nggak jadi mawar kuning, besok disimpan buat besoknya. Oh iya. Lah ora rembukan ro aku. Besok ya, besok. Raiso dibaleni raiso. Tinggal besok meneh ketemu meneh ning lain kesempatan ngono. Wis dijaluk ping 3 rong metu-metu kok. Lah ora WA. Ra metu dadak diapake temben metu ki jane. Ya tak diomongi.
Iki acarane tasakuran kitan, Mbak. Ya, tasakuran kitan panjenenganipun Mas. Bapak Mas atau Om Rusmiyanto. Mbok udu kuwi lah bapakne sing supit. Lah iya, iki kan sing kagungan gawe, sing kagungan damel. Damel. Iya, nggih menika Bang Surya Ase. Iya. Om apa Bang ya? Ya wis manut. Bang Surya Ase. Menika kagungan putra inggih menika Mas Fakih. Nggih, Mas Fakih. Dawane sapa mau? Mas Sarip Hidayatullah Fakih. Nggih, menika sampun kitan menapa denen migas das peksi. Das peksi. Das peksi. Ngislamaken menapa dene paman dadi mendewasakan yang tadinya dari anak-anak sekarang menjadi dewasa. Ya pandongane muga-muga Mas Fakih iki mau dilalah wis kekeselen Mas Yusuf. Capek. Oh ya tadi duduk di sini tuh bobok. Oh iya. Aku tadi udah ketemu wis tak demok sikile wong dilalah ini juga ngeluari ujar. Zaman semanten ternyata udah pengen kaul pengen nanggap Ki Seno Nugroho. Nah, tadi udah ketemu udah ya mung tak demok ngono wae Mas Fakih. Muga-muga ya ujare bisa sudah bisa wis luar iki. Wis. Alon-alon to. Aku omong ro piyayi Prancis iki dadi Kami susulen. Nggih, mugi-mugi Mas Fakih saged dados piyayi ingkang migunani tumrap bangsa lan negara. Saged membanggakan orang pini sepuh. Orang tua. Wong tiang sepuh. Tiang pini sepuhipun. Nggih. Kula nggih nderek sowan Mbah Samadi niki. Bapakipun Bang Surya Ase menika Mbah Samadi kalian Bu Ngatiem. Bu Ngatiem. Yang yo Ngatiem. Malah ngeyel. Anga. Nga. T-I-T. Y-E-M. Yem. Ngatiem. Kandhane kok. Nggih, mangga. Aku wis sekolah biyen tekan saiki sekolah terus kok ngeyel. Nggih, heeh. Ngatiem nggih. Nggih, mugi-mugi simbah sukses pinaringan sehat tur ya kabeh dilalah diparingi rezeki sik lancar lumintu. Alhamdulillah, mugi-mugi terus nggih. Selalu lancar rezeki. Amin. Nggih, matur sembah nuwun sampun nibali dhateng kula kalian Mas Yusuf sakonco-konco. Nggih. Le nimbali kapan ya mesti wis suwi nek njaluk tanggalanmu ya. Heeh, wis. Dah berapa lama? Tahunan apa bulanan? Urung ana 3 sasi. Ngarepe poso kaya. Oh, ngarepe poso. Nggih. Niki wae wonten nggih pamundutan saking nggih mengke nderek mawon nek saking Pak Om Bang Surya Ase. Kalau wingi wau dalu wonten pengajian itu apa basa Jawanya? Ya pengajian. Pengausan dihadiri 3.000 yang datang luar biasa. Wau nggih wonten campur sari dangdutan. Dilalah nggih niki wau jenengan jadi puncak acara. Nggih. Niki wau nyuwun podang kuning saking Mas Fuad Audio Sound System. Kalian tadi sekalian dari Pak Eko Bekasi ingat? Oh, Pak Eko Surukubeng. Ponorogo ya. Itu juga minta podang kuning jadi sama. Oh nggih. Monggo panjenengan mbok juga ada ini dari Pak Suparno Hadi Prawiro. Osimo Tokyo Jepang. Wow, Sakukurata. Apa? Ini bahasa Jepang kan? Apa nggih? Sakukurata. Artine? Ra duit-duit. Sakukurata ngono ora. Oh niku. Asal dari Purbalingga, anggota Mazda Galovers transfer 300.000 kagem Mazda kalian Mbak Mega. Nyuwun alamatnya anak soleh, solawat niki Mbak. Semoga Mazda dan Mega Kru ansor laras dipun maring kesehatan. Amin. Kelancaran sedaya matur nuwun. Titip salam kagem Mbak Elisa Kalus Alasung nggih. Matur nuwun nggih. Terus dari sobat ngebiar transfer 500.000 buat Mazda.
buat beli multivitamin dan untuk menjaga kesehatan. Nah, nggih amin. Nggih. Ah ini kita tadi saking sobat ngebiar nyuwun mawar kuning ini. Sesuk meneh nek ketemu lagi. Ya, ngapunten nggih, Pak. Niki kula dulu ya doa untuk Mas Fakih, tapi enggak usah pakai bawa, langsung aja minta pelok barang Mas, tak lelo-ledong. Oh, lelo-ledong. Apa, Pak? Mboten mawi, Bapak. Mboten lajeng mawon wong nggih pamundutan kathah mengke wonten alamate anak soleh to. Nggih. Kula ajeng ngrungokake kok. Oh, nggih. Seneng aku. Nggih. Nah, aku biasanya di wetan itu kan yang sering itu Umi Hafifah. Nggih, Mbak Umi Hafifah. Ya, nah ini aku tak ndelok versine Mega kaya ngopo ngono lho. Jos. Nganggo kapak-kapak gudung-gudung kapak-kapak. Ayo nganggo. Enggak. Tak lela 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 ledu jemenang aja pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang kasih tak gedang bisa urip dadi satria utama ngluhurke asmane wong tuwa mendekare bangsa wis menang anakku bulane dadari utang kekilane lagi gawe selendang badai kawo dangdut gawe pul yen nangis bunda ibu bingung. Sing bagus rupane yen nangis tak gedang bisa urip dadi satria utama luhur asmane wong tuwa mendekare bangsa
Mas Fakih. Nggih, Mbak matur nuwun nggih muti. Sendikane niki akeh pamundutan saking sedulur-sedulur. Monggo dibaca satu persatu. Saking Mas Daliman Sumurbur, salam kagem. Kelompok air bersih di tempat Bang Surya. Kerjasama dengan PKPU, salam kanggo Bang Surya. Kanggo Mas Kardio Gondrong, kanggo Pak Kesra, Pak Eko, nggih matur nuwun. Ki mung titip salam. Nggih. Terus niki enten pamundutan melih saking Pak Cipto Suwarno Klegung, anggota Mas Daga Lovers lan ketua kelompok tani ngudi rejeki Klegung Katongan Kelipar. Nyuwun ngujiwat ngagem bawa ingkang nyekar Mbak Mega Prasdewi katur dumateng sedaya Mas Daga Lovers lan rencang-rencang kelompok tani Gunung Kidul ke Ya khususipun alon. kelompok tani ing mriki. Gedang Sari. Heeh. Borong ya. Iki nyingkat Sampun. wektu ngene iki. Nggih. Ana neh kok mau. Iki dhuwit. Nyuwun sideman kalian Nanggam Ali-ali saking Mbah Uti Gedhong Kuning. Oh nggih. Nggih. Nggih, terus kandel iki. Kandel iki. Angger peteng wae kandel. Kandel wong 10.000-an. Oh iya. Apa-apa, orang ndelok nominale kok sing penting Terus apresiasinya. wonten awala melih kagem Mas Dalang nyuwun podang kuning kagem masyarakat Ngalang hormat kami dari Toko Besi Kabul Santosa nggih. Ya. Dipinangkani sing podang kuning niku. Podang kuning rumiyin nggih. Ajeng kejak Nggih. sinten jenengan? Mega udah ada. Anggi. Ya. Ya ya. Lagu jengan tangan wae kuwi kademen kaya. Sindene serpeng ya iki. Kok serpeng? Serpeng. Oh, Serpeng Mas. semanu. Oh, sinden serpeng semanu. Serpeng. Serpeng. Kok serepeng? Serpeng. Nggih. Ya. Pasangane dalange serpeng nek kuwi. Apa wis dadi bojone po? Oh ya. Senadyan kok men nek durung janur melengkungi aja sok memiliki to. Masih bisa ditikung ya, Mbak? Iya. Nganu ne pangkir riyen. Sing streaming pun apal tapi penonton ya dereng apal ngaten, Mbak. Jenengan ne pangke panjenengan nami sinten? Nggih, sugeng dalu sedaya mawon, kula Anggi. Dawane? Anggi. Anggi Widyawati. Anggi Widyawati. Nggih, Anggi Nggih. Mbak Anggi sakniki tesih sekolah napa sampun? Oh, wayangan ngene kok. Wong, lah ya bener wayangan ning maksude nek ora wayangan biasane nek awan ngopo? Tidur. Angel. Awan turu terus anu niku lho sing sok onten sekolah belajar niku jenengan belajar mboten? Nggih. Oh, nggih belajar aku ya dalange ya. Weh, Dalange sok belajar ora? enggak. Cuma di kelas. Nek guru kelas. Tapi ya tugasnya tertib ya. Ya. Nah, saiki wis SMA apa isi SMP sih? Udah SMA. Oh, udah SMA. Masuk iya. kelas 3. Kelas 3. Kok bisa langsung kelas 3? Bisa. Yo, akselerasi spesial untuk Mas Yusuf. Ayo Mbak Anggi paringi bawa niki. Podang Gantian ya. Yeah. Nadyan wujud temung peksi. Kresna Sinayang. Halo babas. Alus manis nang samake. Halus manis nang semake. Manuk apa? Mbah. Manuk
Gundul. Sawo. Pak ibu ra guyang guyu, po halus po. Ayo, Mbak Anggi. Masa wenggan golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi tamba Piyayi kok halus tuh kamu nggak pernah bisa marah gitu ya kalau sama siapa-siapa gitu isone jarang marah, nek sekali marah jarang. Ayo sliteng kakangku. Sliteng. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang.
Nggih, matur nuwun. Mas Yusuf ini Mbak Menawi sebelum lagu berikutnya, ya. Mbak Menawi yang punya hajat kerso ya, Bang Surya AC kerso untuk naik ke panggung. Saya tuh pengen tanya tipsnya, bisa jadi beliau itu luar biasa loh. Orangnya sederhana tapi wah, usahanya besar sekali. Nggih. Kowe iki mau ucap wis akeh cabange, apa? Apa AC iki wis banyak sekali. Kathah nggih, pokoknya AC-nya secara itu apa? Secara udah terkenal sak Gunung Kidul katane. Nah, dadine pengen tanya sama beliau sama kok bisa-bisanya maksudnya ini menggelar kebudayaan, ya menggelar apa-apa, pengajian, ya budaya, ya agama. Beliau sangat visioner sebagai seorang wirausahawan. Monggo Mbak Menawi. Pengusaha. Nggih. Sukses sampun sukses. Disepot Mas. Sepoti kanca-kanca. Petaraman. Tok. Sugeng dalu Pak Dalang. Alhamdulillahirabbil alamin. Kapinaken dalu punika jenengan sak rombongan pinanggih kanthi wilujeng sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkung terima kasih kepada Mbak Elisa sudah sempat menyempatkan untuk saya ini. Langkung dumateng sedaya rombongan Pak Dalang sami wilujeng sehat. Alhamdulillah sampun kersa sowan wonten ing Laladan Tegalrejo Pak Dalang enten mriki. Nggih. Matur suwun support-supportipun saking semua kalangan pihak. Kula hormati beliau Pak Kapolsek ugi Pak Kapanewon Kecamatan Gedang Sari. Terima kasih atas motivasinipun. Ugi kagem Pak Lurah ugi matur sembah nuwun boten napa istilahipun mboten kapok-kapok eling uring-uring kula niki. Lajeng kagem sedaya warga Masari kawit sedayanipun ingkang rawuh ing dalu punika. Mugi-mugi ing dalu punika sedanten pinaringan ginanjar kawilujengan kasarasan. Amin. Kesehatan mugi sedaya urusan dipun lancaraken. Amin. Amin. Terus pundi Mbak Elisa? Wah niki kula niku saking bombong, saking seneng banget kula dilala. Ya. Seneng. Tadi kula transit wonten mriko kok ditawari, "Mbak ampun lenggah wonten ngisor." Ten dalem itu loh ada AC-nya. Waduh lah panjenengan niku kok bisa ngaten niku ada ada ujar apa dilalah kok mau menggelar dan menghibur masyarakat, enggak cuman menghibur aja tapi juga mengadakan pengajian dalam rangka kitanan ngaten. Jadi sebenarnya simpel nggih ngoten nggih. Niki bahasane campur baur. Enggak apa-apa sama. Bahkan mudah dipahami. Nggih. Dados kuncinipun simpel. Orang yang pengen menjadi sukses itu simpel. Syaratnya mudah. Balance itu untuk bahasane jenengan kan
belen bahasa Iya. napa niku Prancis Pak Dalang nggih. Prancis. Prancis. Bahasa Nika internasional keseimbangan. keseimbangan. Terus Nggih. sing ingkang dipun pendet menika solidaritas sosialipun Nggih. sesaat ditingkatkan. Terus merangkul niku tidak hanya dari satu arah pihak tapi sedanten. Masyarakat menika sedanten ndak ada namanya model saya itu orang di atas, saya itu orang di tengah. Gak ada. Tetap kita itu tetap sama. Itu satu, keduanya rezeki itu kalau di lagu judul lagu Ya, hartamu amanah Tuhan. wah Nggih. Itu luar biasa ndak? luar biasa. Iya, Hartamu luar biasa. amanah Oke, Tuhan. terus ngeten. Ada satu pesan dan kesan dari saya itu kagem Mbak Elisa, Nggih. terutama kagem beliau Pak Dalang, mudah-mudahan semakin ke depan semakin sukses, Amin. semakin maju, semakin banyak dicintai oleh kalangan masyarakat, terutama di kalangan budaya. Amin. Saya juga alhamdulillah dapat support dan dukungan dari semua kalangan pihak, Nggih. baik dari Kapanewon maupun Pak Kapolsek. Terima kasih. Yang sifatnya positif itu insya Allah saya siap untuk mendukung di layar di belakang layar saja, Luar biasa, gitu. nggih. Terutama tingkatan. Pokoknya donga kula panjenengan niku gelar ngaten iki mboten lokak ning tambah kebak, Pak. Amin, Rezekinipun nggih. lumintu. Amin, nggih. barakallah ya Allah, nggih. Karena Matur berawal sembah dari nuwun, niat nggih. baik nanti akan kembali menjadi hal yang baik Nah, lagi. contohnya Nggih. kaya nek duwe utang. Nggih. Kula niku utangnya nggih kathah lho ampun mergo pekne kebiare ngeten kinten-kinten duwe Oh utang. niku nggih sami sakjane sakmene iki yo. Iki Iya, Semua sahabat kembali ke kur, Pak. individualnya dan niatnya. Segala urusan kalau niatnya nek umpamane contoh duwe utang, niatnya aku iso bayar pasti bisa. Pasti Tapi nek bisa. niatnya ruwet mesti geger. Wah, betul. Nak bingung malah wah. Lanjut Pak Dalang. Jadi terima kasih atas apresiasinipun Nggih. dari sedaya warga masyarakat, terutama terima kasih kagem sedaya ingkang dukung niat kajet saya, kula, terutama lingkungan mriki dan juga warga masyarakat seluruhnya, tentunya kepada jenengan sing kula aturi tanpa ndadak ngangge alasan napa-napa bayar nggih Matur bayar sembah kuwi ora nuwun. ndadak Matur kula sembah nyang nuwun. kuwi ndelale Nggih, kersa luar malah biasa. niku wau matur suwun nggih Pak Nggih, Dalang. matur sembah. Lah kula sing malah matur nuwun mboten ngangge nyang. Lah malah disusuki ya kula niku wau. Wah, kok susuk barang, Pak, jenengan. Ature beliau Pak Karyanto niku lha Nggih. jenengan nyaosi kokean ngoten. Oh, ngaten. Terus disuke nggih di anu caosi Lah, panjenengan. Nggih. Pe, Ning berarti gandeng jujur. amplope pun dikraken nggih mboten kula wangsulke. Oh, nggih. Mboten napa-napa, berarti niki bersih sedanten. Nggih bersih Ngaten, alhamdulillah. nggih. Tapi menika kula kagungan kenang-kenangan kagem Bapak Dalang. Jenengan ajeng meri napa mboten? Oh, mboten kula pun anu kok pun biasa ngaten niku kula mboten meri. Mbok wingi ning Jakarta yoga entuk sak yuta kabeh. Lah, ya. Aku ra meri, Mbak. aku ra meri. Mbak Elisa, aja omong ngono, enek sing meri. Ndi? Kak. Ora pertanyaane wis do entuk sak yuta kok yo iki ra seragam to batikan jarike iki yo mbok nggo tumbas seragam batik kok piye sak yuta lho. Masuk. Oh, lagi pesen. Nih Pak Dalang saya itu punya Weh, mata uang rupiah yang cukup lumayan nek jenengan dicairke tapi diagem kenang-kenangan. Ini Matur nilainya sembah. euro yang saya dapatkan kemarin dari dolan teng luar negeri. matur Weh. sembah nuwun. Ini ada 150 Dolar. euro. Jadi Oh, euro. Euro. Matur sembah nuwun. Di atas Kula 2 juta tambah lebih. mugi berkah, matur sembah nuwun nggih. Rasa Alhamdulillah. meri rezekine dhewe-dhewe. Nah, Wah, iya. jan sindan-sindan iki mesti. lho. Sindene pinten ton niki? Sindene kalih kula. Songo ale Mbak Elisa. Niki nggih pun keluarga sedanten. Lah niki tak angsal to Pak. Pak Lurah Tanglet niki. Angsal niki pon jempol niku. Lah dilalah nek susuke ngaten niku biasane nek ajeng panjenengan nambah berkah anu tulisan tiket suwarga. Ngaten niku biasane nyantuni Jeh, sih lah nek iki. seniman-seniman niki sing rupa kere-kere ngaten niki lho, Pak. Wah. Ngatos-atos lho, Pak. Ngerti Niku yo, biasane gelem Betul. ngerti yo nek ngeten niki wau kula mboten minggah Pak. Lah. Lah sida susuk. Nggih, kula simpene Nggih, alhamdulillah. nika sepindah malih matur sembah nuwun saking mboten kula wangsuli malih Nggih. sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ugi sedaya Pak Dalang sak rombongan ugi Matur sedaya kemawon dumateng sesepuh kula ingkang mboten napa istilahnya mboten leren-leren anggene le nyeblak kula menika insyaallah atas ridhonipun tiyang sepah menika alhamdulillah
setiap pagi selalu pamitan nek kalih ibu. Oke, utama. betul. Niku Jangan sampai kuncine melupakan bener. orang tua, nggih. Makaten Pak Dalang Matur sembah nuwun sanget niki saking mugi kawula berkah. cekap semanten saking kawula mugi-mugi jenengan pindaharingan selalu sehat. Amin. Terus sukses lancar sedayanipun makaten. Amin amin matur Amin. sembah. Saking kawula kagem sedaya masyarakat ugi kagem rombongan kagem Mbak Elisa. Nggih. Matur sembah nuwun ada kurang lebihnya nggih dipermohon maaf. Matur sembah nuwun, Terima Bang kasih. Surya AC luar Nggih. biasa panjenengan tiang sae. Wong ya semua masyarakat berkumpul di sini untuk Nggih. menyengkuyung dan membuat acara menjadi meriah. Berarti beliau orangnya itu serawong Mas Yusuf. Kowe iki ndelokke duet bae. Ora lho ora aku ki. Wah. Per iki materi sik lagi Ya, ya, duit. ya, ya, Ngono lho. Nggih matur sembah nuwun lho, kok sapa-sapa disawer ya ampun. Ya kok pamit Lisa. kula sampun mboten napa-napa wau sampun iki nggih yoga-yoga mesakake. Kula sok mesakake nek kalih. Iki nek nggih yoga-yoga mung 100 rawuh. Telu mawon nggih, mengke nggih. Nggih, telu tenan nggih. Matur nuwun nggih. Bang Surya AC. Matur sembah nuwun mugi berkah sedaya. Berkah, berkah, Nggih, berkah, luar berkah. biasa panjenengane. Nggih. Wis langsung padang kabeh ulate. Mau Angger duit kok nomor 1 to. Nggih niki selanjutnya apa, Mas Nggih, Ja? nggih. Tak. Nah niki wau enten sesideman. Monggo Sinta nek Ngersake. nangani. Coba jenengan milih coba. Mau via apa, Heeh, yoga sing apa? kaya gentro apa sing- Niken. Heeh, manut. Yofi. Nah. Iki apik lho jarike apik engko. Jarike apik. Oh ya tak ndelok kaya Delok, ngapa. delok. Ayo Nah, munggah. Seperti ngaten. Wah ya. Ayo. Arep nyebrang kali. Iki kowe belinya cari di Shopee ya? Heeh, ndelokno ukurane iki es. Kecilian. Lah kudune iki ya ukurane anu ya. Kamu ikut Mazda baru berapa waktu, berapa kali? Berapa waktu ya? Apa 1 kali Alah kok yo ya? ngene yo engko jarek nyo. Ah, ngono kuwi lho dadi dalang ki harus kayak gitu, harus mengcover kalau ada yang nggak punya Kan jari di- dibeli. Iki biasane nek ana saweran, kok medun bang iki nyo iki nggo kas. Iki jare tak nek tak omongi saru. Oke, terus kepiye iki? Nggo kas. Lah iki nggo kas. Oh, tak kira nggo aku tuku Lah yo iki kas. sing Jare. sing separo nggo kono. Heeh. Sing separo nggo kas. jare ki paling ora 150 ya. Lah yo Regane sik- ki. Lah yo iki wae dibu dhewe. Ya diumbu dhewe. Matur nuwun, nggih. Matur Oh, nuwun. sesuk sing Nggih. prihatin. Iya, iya, yo. Lah duite sing nggo bayaran mengko nggo tuku jare sing benar. Oh, jare arep Iki jane yo apik iki. Ning teke wis suwe dadi kecilikan lho. Iki tak kumbah wingi yo le. Lah kowe iki kepiye? Dua Andri to. dikumbah mengker dhewe. Heeh, tak kumbah mengkeret. Tak kumbah mengkeret munggah ngono. Waduh, lagi kepiye iki sesuk nek tak nggo aku ngono ya. Ora apa-apa malah nyenengke kimpul kok. Kimpul happy kimpul. Kimpul Langsung meneh. melet-melet. Alah, ya wis ora apa-apa ya. Ora iki dibaten iki Wah bae iya kok. kowe, tenan kowe. Keh, mosok ngece jareku taplak meja. Ora nek tap. Ora nek taplak meja. lah. Apa kean? Kae lho nggon meja buku. Ya bener. Ora iki. Padha wae. Iki sing nggo kerukupan nek derek anu ke lho dekan. Oh iya. Dekan. Nggih to, Bu? Lah, Dekan itu apa aku dikerukupi kok. Ora kuwi gorden kok. Ora apa-apa wis, sing penting jarian, bangane ra jarian ya. Mbangane ora jarian. Malah do ora seneng. Ayo Mbak, dikenalke dulu. Ya ini Heeh. yang di sini belum kenal. Oh, nggih. Sinden yo gento men iki sapa Nah, iki jenenge? gentro. Sinden gentro ya iki. Nggih, nderek nepangaken nami kula Via, Pak, Bu. Biar. Nggih. Oh, nganu to, koncone Tosa. Lah, kok iso? Biar. Biar. Padamu aku tumpakan apa piye yu? Alah, jan ya Lah, iya, Allah. Lah biar tumpakan nih. Liar. Liar. Biar.
liar. Wiyar. Wis sak karepmu Wiyar. harus jeneng apa wae bebas. Wiyar ki ombo. Oh wiyar. Ki apane sing ngombo kaya ngene kok. Lho, atine Oh lah iya jelas nek kuwi. lapang dada. Ya Lapang matamu. dada, ya. Iki kon ngopo, Bro? Ya Nembang, nembang ini jungkir teman. jempol apa sulapan ya lah sulapan. Arep sulapan apa? Ayo Kon nembang apa iki yo? Wiyar. Ora Mbak Wiyar. biar. Via. Iya. Sesi deman. Kula via. Ora rek ngerti omahku kok. Ora ketoke dora kepo nek karo kowe. Yo wis nek. Pengen ngertos mboten niki Ya, piyayi ibu-ibu penyanyi kan karepmu ora karepmu ngono. Alah gempun lah. Aja ngono lho. Aja ngono. Iki saka pathuk. Banggaane. Lah gur kepil kono kuwi, Dik. Kepilih Kepil. Cedak to. Lah gur 9 menit to saka kene, Oh, Mbak iya, Yu, iya. nggih. Berarti mau ora bareng bis. Wow, bareng armada ngian, armadane nika. Nah, sing agong nika. Oh, karo ala, karo Ah. Gilmen. Iya, kan nika armada setia. Tumpakan. Ya wis wangun no. Menungso kaku. Ngono kuwi Gilmen iki ngono kuwi nek mlaku mbiyen. Nggih, tapi kae baik hati, tidak sombong. Iya, Oh, iya. tenan. Ning nek ngene iki omong ketok untune to. Ayo. Kamuflas karo lemahe. Nembang apa sesideman. Dibawani wae. Ayo Mbak Fia. Nah. Ora nek karo aku lah ora tau kon nyurung aku. Genah numpak nek aku. Sorry ya. Wah. Neng wingi jantenan aku didukke dalan, Cah. Nek percaya. Oh, ora entuk melu ning pantai. Ayo gek nembang sulak. Malah curhat. Yo, ge aku arek bawa iki. Kudunku ngasih mencelat lho. Wiwitane Anderek Mas, lah urung apa-apa kebelet, Mas. Kae sapa to kae? Mas Bron. Mas Bronjong. Tak kira Mas Juwang. Milih. Anderek sang Mbok sesuk meneh ki aja digebor to, Cah. Cah dadi masuk angin esek. Iyalah masuk angin aku janan wis ora ana sing ngeroki, ora ana sing Sakit, kasihan. ora apa-apa tak terima-terimake. Ah, arep dikeroki nganggo pacul. jane. Waduh ampun nggih, Pak. Kok le sapa mau? Klimen sing muni Klimen. klimen. Klimen to? Wis kaya ngono kuwi. Priyo. Kok ribut wae. Terus no jeneng tegese Kutha gedhe bandara tolak tak goleke wedang mimik sik apa piye kok sik aku tak mimik sik ya Allah. Lu cengkok ya, Lur. Iki ki nek aku mau ora ngene iki do ora guyu. Nah. Ah, kula kan anake Mbah Walu ya. kelelakan tekel lorek. Tekek loreke kimpul. Wah, gak aku. Terus selendangku
kang saking bukit swara kurang pramana ning wasesa ngungro ngungro marang bendera pijer ngincangake alis yo entek lancarke terus tresno sesideman di langgam ke sih luwe becik patenono timbang kepisahan selesta wangi samudra
kaya wong gorok. Ora iki nggon kitiran angin. Kitiran. Kitiran angin. Gambar Petruk karo gareng. Iya. Urip ana kutha matur nuwun. Sinden-sinden ya ora kancane do guyang-guyung jare kowe jarike ngeper. Ngeper. Temewe.